Tolong, tolong, tolong,
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Paguyuban karawitan juga laras. Sesarengan kalian Ki Didik Purbocarito ing dalu badhe ngaturaken cariyos sirnane pagebluk. Palukon lakuning lekas lukito linut
ding kitu. Kaleto kajron hamomong ing ambek gegek ambek gegek gek ugek sak dulita mel-mel tak dulit-dulitano ndara lancur kula ndara momongan kula ugi ndara sesembahan kula Gus lepat nyuwun gunggesih pangapunten nggih den ing antawisipun kula meniku drajatipun namung batur tiyang kathah nyebat batur meniku mbat-mbating catur kula niku namung abdi nanging teko dinten meniku kula gumawantun sugih kendel bondowani paribasanipun nyandhet dhateng lampah paduka nggih milo menika sepisan malih kula nyuwun pangapunten nggih Den. Kula Semar Bradranaya kula pun Semar ngaturaken pangabekti Gus. Mugi paduka kersa nampi dhateng pasuwitan kula nggih Den. Duh Kakang Semar banget ing panarimaku Kakang dene anggonmu ngaturake pangabekti kaya wis ndak tampa mulo diagi ora liwat kepenakno anggonmu lungguh Kakang Semar nggih Gus kados sampun boten kirang setunggal punapa anggen kula lumarep wonten ngarsa jengandika Den. Opo podo kanthi raharjo tekamu becik sak tekamu Kakang. Nggih. Pikantuk berkah saha pangestu paduka. Niskala lulus raharjo sowan kula Den. Ana parigawe apa Kakang? Kowe nyandhet marang lakuku wekpan wektu dina iki. Judek rasane ngatiku. Duh Kakang. Kakang Semar aku kudu piye Kakang? Nyawang kahanan wektu dina iki. Pageblug kang gedhe tumrap ana ing tanah Pulo Jawa. Malah ora ngomongake ana ing tanah Pulo Jawa saindenging donya. Kabeh ketaman pageblug Mayangkara do Kakang. Aku minangka dadi satriya aku kudu piye do Kakang? Ndara. Paduka niku satriya tumaruna. Satriya bayangkarinipun negara. Napa malih paduka niku satriya panengah Pandhawa. Niku kedah saged kumrembyah jumangkah najanto tanpa dipun perintah. Paduka kedah saged menggalihaken dhateng kawontenan menika, Den. Lah nek dinten menika tuwuh tandha pitaken menapa ingkang dados pangandika paduka? Paduka kedah pripun? Lah niku lho. Jane sakedhik ingkang damel kuciwoning kula manah kula niku nggih. Perkawis anggenipun paduka nggadahi pangandikan ingkang kados menika wau. Paduka niku satriya. Satriya niku ampun demen lelamisan nek iya nek ora ya ora. Dados satriya niku dados patuladaning sedaya para kawula. Sejangkah rong jangkah niku kedah sarwa pangati-ati.
Turung. Iya kakang, banjur aku kudu piye banget anggonku mikirake marang kahanan pagebruk iki kakang. Ngeten Kiden, sadaringipun kula badhe matur sakedhik babakan kawontenanipun ingkang wonten ing tanah Pulo Jawi menika utamanipun sebab tiang gesang wonten ing alam bebrayan iki purun boten purun gelem ora gelem niku kedah nglakoni telung perkara. Lah tigang perkawis niku mboten saged dipun singkiri, mboten saged dipun tilaraken, tuwin mboten saged diwakilke. Telung perkara, telung perangan kuwi apa kakang? Makaten. Tiang gesang niku kedah nglampahi ingkang sepisan dipun sebat lair. Wondene angka kalih kang disenebat netepi kewajiban. Kang angka katri nggih menika tiang gesang niku mboten saged wal ingkang dipun pestani pepati. Mangkono kakang, inggih. Wondene kang sepisan sinebut lair. Menika salah satu galing perangan. Tegesipun manungsa weruh padang hawa medal saking guwa garabaning ibu menika sampun cinadang dateng kodratipun piyambak-piyambak. Wus nggawa pesti dewi-dewi saka kang gawe jagat nika. Wong iki diparingi rejeki gedene semene. Menungso iki diparingi jodoh wong iki diparingi mati sok dino iki lah. Niku kedah saged trimo ing pandum. Awit sedaya menika sampun jinadang dening Gusti kang murbing kaloka nika. Mangkono ya kakang, nggih. Mila nek kula nyawang para menungso kok sami angah-angah serakah. Ngoten niku sing diburu napa? Ana akeh sih kurang akeh, ana ayu sih kurang ayu. Nah, ngoten niku. Luwih sok-soke ana sing semok sih kurang semok barang. Nah, ngoten niku. Gumune kula niku. Mila saking menika ampun nggih, Den. Monggo dipun penggalih kanthi weninging galih ingkang saestu. Wontenipun ingkang kokalih manungsa niku kedah netepi kewajiban. Wong urip ana ing alam padang menika sampun kinantenan kewajiban piyambak-piyambak. Monggo kewajiban menika mboten saged dipun silihaken dening sapa wae. Kudu dirampungke nalika urip ana ing alam padhang. Umpama dadi ratu kuwi ya dadi ratu sing becik, dadi ratu sing adil, dadi ratu sing apik. Umpama dadi satriya sing apik. Sing bisa nentremake jagat iki. Umpama dadi brahmana nggih kudu gayuh katentreman lan karukunan dene Semar kewajibane dadi pemomong. Kula niku nggih sampun budidaya dadi pamomong sing becik, dadi pamomong ingkang sae, Den. Lah niki kula wangsuli sepisan malih. Jumbuh kalian pangkat ingkang sampun sinandang sowang-sowang. Nek dadi pengarep, nek dadi pimpinan kuwi aja mencla-mencli. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Aja dumeh, jaman biyen rikala isih lagi nyalon, dempet-dempet karo wong cilik bareng wis dadi lali kewajibane iki model apa? Ampun kados mekaten niten. Semanten ugi para pendhita kang sing ngakune nyandang kawicaksanan. Nek dadi pendhita ki ya mbok dadi pendhita sing apik. Aku nyawang ki nek malah sing ngendang ki dadi pendhita kok terap susuk wae.
Ya ning ora dadi boyo pang. Apa kabeh mau mbudidaya. Pun dene kang pungkasan utawi ingkang angka katri den. Tiang niku boten saged uwal saking pepati. Mati. Onten paribasan digedhongana dikoncenana. Wong urip ten pundi parane niku mesti bakal mati. Mesti bakal mati den. Ngelingi yen to urip niku dagang tuna andum badi. Yen badi badine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Lah niku lho. Ingkang kedah dipun wong salwangsuli niku bab perkawis menika. Wong urip tanpa pawitan ora njaluk, ora ngemis, ora ngutang. Mung sak dermo nglakoni urip. Mula kala mangsa dijaluk karo sing gawe jagat iki kudu pasrah. Kudu pasrah. Esuk digawe pati kudu nampa, bengi digawe mati uga kudu saged nampi. Mongko dalane pati niku nganggo cara dewi-dewi. Contone pun kathah, Den. Ngono ya Kakang. Ha nggih. Dalane pati niku kathah sanget. Contone kaya dalu niki tiang son sing ngeteli son kira yo seger meger-meger tekan omah mati yo saged. Ya ora ndungake ning ku paribasan saumpamane. Ngiwut nutuk kenong. Ketuke isih senter. Tekan omah kemplumbruh sapa sing ngerti. Ngono Kakang. Ha nggih. He sinden-sinden ki ayu-ayu moblong-moblong. Mengor-mengor. Sopo ngerti bar lelo-lelo tekan ngomah. Dalang niku nggih dalang. Bagus e rae rame-rame. Ning sapa ngerti sek 70 tahun meneh. Apa ora kesuwen Kakang? Saya suwe saya apik. Dados kuncinipun sedaya menika kedah nrimo kang gawe jagat menika mboten kenging ngersula mboten kenging sambat nggih Den nanging gampange tiyang niku diparingi rekoso sithik niku wis sampun sambate mboten kantenan. Lah niku mila saking menika Gus monggo kula atur remut. Kawontenanipun donya ingkang ketaman pagebluk mayang ora wujuding sesakit wujuding lelara ingkang nulari kados makaten niku monggo dipun penggalih sawetawis. Iya Kakang. Aku ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kakang. Paribasan niku ya kesiram banyu ing panci esuk. Adem banget bareng aku keprungu apa yang dadi aturmu Kakang. Murodhagi sak banjuri aku kudu piying supaya aku bisa ngupati sarono amprih waluyaning leloro iki Kakang. Den kejawi kula sampun pitados dateng jenengan. Leloro menika kula pertados saged enggal sirna. Leloro menika badhe enggal rampung namung kewala syarat-syaratanipun. Kulo sampun pikantuk wasiting dewa, wangsiting jawata sampun ngandalaken. Mbok bilih. Donya menika saged ayem tentrem, wangsul pulih wingi uni. Mbok menawi dinten semangke sampun pinanggenan. Wujuding wahyu katentreman, Lho. Wahyu katentreman Kakang. Inggih. Banjur ana ing papan ngendi wahyu kang bakal dumurun kuwi mau. Lho niki Ndara. Menawi mboten lepat wahyu menika badhe dumurun wonten ing sakmadyaning alas Minangsraya. Mila saking menika Gus, ampun dadak kesuwen ngenteni menapa.
ora ketang colok lintang sambung obor kula suwun kanthi sanget paduka enggal kersa jengkar saking papan panenggan mriki tumuling galenggal kupadi sarana amprih waluyaning praja menika ndara. Iya kakang, yen pancen mangkono do kakang, aku njaluk pamit yo kakang, aku bakal ngupadi sarana pamujimu sing tak jaluk kakang. Nggih, sembah kula nderek paduka, mugia manggih kembang cempaka gandane arum-arum nggih Den. Dewa Bathara Nara jaga sapramudita. Kula dirmba maha banget anggenipun ibu. Ngenteni marang tekamu ning mangarepanipun ibu kene apa padha kanthi raharja sak tekamu kula.
Dir mbok moho mucoba matur Kang Prasaja. Matur Kang Maloka dir mbok moho. Duh Kanjeng Ibu. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Duh Kanjeng Ibu. Lulus Rarjo Swan kula mboten manggih sakara-kara. Boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti mugi wonten sandhap sambaran paduka Kanjeng Ibu. Batobat, tobat kala dir mbok moho. Gawe bungaipun ibu gawe senengipun ibu anggonmu ngaturke pangabekti kaya mangkono. Ya kula. Kaya wis ndak tampa. Ora lewat jagi, pangestune pun ibu lumuntur kelaman dengan si royong, ger. Kalau nonton ini ngebun ibu, terutam tukang tiwas toko kali hanggen kulumundi pangestu paduko. Kau betekakan imprano jolum seming canu barimu gionda dosaken jimat. Duh Kanjeng Ibu, wonten wikados ingkang kados bundi. Saengga paduka hang rantu dhateng sowan kula. Duh Kanjeng Ibu. Mila saking menika mbok mriki kepareng kababaring dinten semangke monggo kula aturi inggal enggal paring dawuh. Dherma moho tinimbalan ing adawuh Kanjeng Ibu. Aja gawe kaget ing atimu mapan wektu dine iki jeneng sira ndak timbali marak ana ing ngarsanipun ibu kene. Ora ana liya ana kawigaten kang bakal ndak aturake kraman jengen kita. Jangan si royong, ger. Yuki bapak kan anggone pun ibu bakal nggawe ontran-ontran ono ing alam bebrayan. Pun ibu duwene sedia bakal nggawe daredah. Pun ibu bakal nggawe geger ono ing alam dunya. Waduh mekaten Kanjeng Ibu. Iya kula. Dremba moho sawangen. Mapan pun ibu wis awujud pendhita. Mula seksenano iling-ilingen pun ibu wektu dina iki bakal peparep begawan silih warna nggih. Penemban para begawan silih warna ya kaya mangkono. Mula sedyaning pun Rama wektu dene iki ora usah dadak kesuwen. Aku bakal gawe ontran-ontran ana ing alam bebrayan, ana ing alam padhang ayo. Kowe Dremba moho nuwun kula tinimbalane kadhawuh. Aja kaya bocah cilik aja wedi kangelan. Untapno sekabehing para rata benawa. Dherekake marang lakuku mbok menawa ning marga mengkono bebaya. Jengen sira kabeh bisa sambiyantu kelawan pun bapa ngger. Nggih. Sang Penemban kados sampun terang perterpoco dhawuh pangandika paduka. Lajeng benjang punapa inggihipun bidal. Duh, Sang Penemban. Ora ketang colok lintang sambung obor mangkat brungkat impul budal. Jailuloh sing jail dadi satruning Gusti Allah. Wong uripe ngalam donya aja padha angkara murka. Wong ning donya aja padha angkara murka. Yen murka bakal sirna. Sing becik bakal ketitik. Jailuloh. Sing jail dadi satruning Gusti Allah. Thank you.
sing jahil Terima kasih.
Bujleng-bujleng iblis laknat setan bodoh jeng-jengan. Suwe ora dolanan wayang bareng dolanan wayang diudani. Iki pertanda rezekine gede, ya ora? Ala hayo nyambut gawe sing semangat. Sidenku sing sisi mau kesasar ning ngisor kretek. Ngisin-ngisini karo Pak Gambleh. Sasi jan. Malah ngene iki nek ana kopine luwih semangat neh. Sasi tak kanggo. Aku nek karo Pak Gambles sik ibu. Kekiriran sakiran cangkemmu ayo go aduh bo angel ini sangel semak-semak. Buta kok yamene wis tumpuk-tumpuk.
sing dhuwur kae buta lanang, sing ngisor buta wedok. Apa tenan lung? Iya, piye? Sing dhuwur kae buta lanang, sing ngisor buta wedok. Dinyatake, tak nyatake. Arepmu apake? Ya dicincin no. Mas. Apa lu? Ayo linggih sih kan. Iki dikapake junjung, junjung bareng ya. Wayang kulite, wayang golek ditancake, yo lagune disiapke, dendang tak, jaga jarak, cuci tangan dan pakai masker. Wah, kira serodok sumuk tak copot disik. Selamat malam warga Musari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terutama keluarga besar Bapak Nur Latif alias Pak Gambleh. Beruntung sekali malam ini saya bisa jumpa sama panjenengan dengan kondisi sehat walafiat, dengan kondisi yang tak kurang suatu apapun, paling kurang duit sidik-sidik. Cuma sekali lagi saya menghimbau pada penonton semua yang hadir, tetap patuhi protokol kesehatan, oke? Satu, cuci tangan, ya toh. Dua, tetap jaga jarak. Umumnya kira-kira 3 senti. Semeter. Sing angka 3, aja lali pakai masker. Itu persyaratan mutlak agar kita semua terhindar dari yang namanya virus COVID-19 utawa sing dikenal ya kuwi virus corona. Wah, pinter-pinter. Sering gleleng-gleleng tenan. Aku tok goleki kancaku siji. Yai Solikun ora ya kancaku. Wajahe yo wis meh mirip kaya aku. Aku arep joget gandangi udu dulu. Udu dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Operator sound selamat malam. Mbak Presiden selamat malam. Selamat malam. Pak Yogo selamat malam. Malam Mbak. Jumpa lagi, nama saya Pak Marquat. Asli preman lapangan Bate. Bahagia sekali rasanya bisa jumpe sama kalian-kalian. Terutama keluarga besar yang punya hajat. Seneng kutan pau pomo tekan kini mau disubyo-subyo. Dasar ini mendung, sidik-sidik. Weteng eleh bareng tekan kini. Wih, dicepai unjukan, dicepai daharan. Kabeh wis komplit. Kurang siji kopi tok. Monggo aku tekan ning kene iki mau langsung diwenehi jatah udut utawa rokok saka panjenengane Pak Gambleh. Rokoke tak sumete. Rokoke merek LA. Piye-piye? Dum-dum dengkel mumplotot. Nek yoga bagiane sukun. Coba tak sedote iki. Iki LA tenan po sukun kok ya nyelaki wong. Coba meneh. Udodolo. Joget, yo ngaso, yo udut. Stop.